yening tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega engang kosong apa ya Mas? ah. Janji-janjiku eling sumedhotra sing tias ingsun tangi sing tias ngenteni padang rembulan Sakok senengane iso itu. iya seben ngen kita wong nyambut gawe kabeh panyunan saking Kadang Pamboyo ora kalau wau enci mangga dawaken langgam punapa kalian kadang-kadang Birawa ugi makarya sarengan kalian Joko Tarub Sound System ugi Padi video syuting enci mangga
Birawa Jakarta Sound System. Oke, Padi video syuting. Oke